ayo dong. Ya, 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 ya. Ya. Ayo dong. Oh. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ayo dong, ya. Ya, ya. Gerito Manggolo, ya, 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 ya.
Jaran-jaran pegon sing numpaki bocah wadon solahe tansah tanggon saya resep yen ditonton ayo kanca padha nonton jaranane mlayu mulon ayo sorak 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 hore
Hanganku ngambara anembus mega Gedung lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana nganti si banjarina tadi tibi kidung takat saking santong Rina wengi wewayangmu beda atiku Sika tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegam lintang renggo hendae rembulan Sembar gua dera mono sampai Sekar mekaring orang-orang kancenan Krito Manggolanya Indonesia digoyang di Enjang Hanganku ngambara anembus mega Hidung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana nganti sifat jarina tapi tibi hidung jagat daging jantung Rina wengi wewayangmu beda atiku Yo ye Tirta saumpama kapan baya aku bisa gegam lintang ngrenggo hendae rembulan Sembar gua dera mono sampai Sekar orang-orang kancenan ora pripatam sumulo
La sala Sahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Sahayu jogu ya guyu yen burung tak trimo gantung setina rasane sepintu ning awak merake guru numpak dokar lakune kelon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh bapalah aduh biyung anakmu kaya wong gemblong kapan dikebaring pitulung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekke kampung Krida Manggala gayenge kaya ngene lho Jo sindiri wanya Jawa Timur betul kowe betul kandamu Sahayu tak tunggu-tunggu ora liya mong sliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Sahayu jogu ya guyu
duyung anakmu kaya wong gemblung kapan tika paring pitulung iwa cucut mlebu ning karung kebatut alias kadung ngentekne sawang ngentekne kampung Yeah.